Assalamualaikum pemirsa. Di Alu Dodol Hotel, nang desa. Nitu. Lima. Di ono pemandangan manuk sing apik. Manuk kokak roa, tetak roa. Tonton ya guys. Tonton terus pemirsa, aksine ke Karoa, terus gacor. Iya, ana sing meneh. Cilik tapi mboten apa. Iki sing cewek iki. Cucu ewe ditemoki isih muni wae. Terus aurunge durungane karo di-subscribe channel-e Ardi Aman. Iki aksine sing gedhe. Thank you.
Bisa. Ini waktu waktu yang betina aja pinter. Pepe. Jangan lupa subscribe Ardia mana. Sambil jualan ini, lihat burungnya bagus. Hei, halo, takut. Sepat.
Tuh ya guys, makasih, jangan lupa subscribe, update lagi.